Bapak-bapak, Ibu-ibu Umi Mania. Waduh, iya. Semoga kalian jangan bosan ya. Ya. Lihat saya. Jangan lupa. Jangan lupa subscribe. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Pak. Aduh, sehat ya, Nduk? Alhamdulillah. Ujiane akhir ana ing SMKI utawa SMK 8 wis rampung. Sampun, Pak. Alhamdulillah. Bijine ya wis metu, Nduk. Nilaine wis metu Nilai napa? Ya nilai praktek karya wingi kae. Dereng. Urung ya. Nggih. Ya wis aku ya mantau utawa monitor ana YouTube ya wis luar biasa, dasar ya lancar. Ayo. Nduk, dalem, Pak. mumpung sampeyan iki iso langsung adu arep karo para pirsawan, para lenggah sing kepareng rawuh, jajal amen matura sing intisarine ngaturke panuwun marang para warga masyarakat Ampel Gading merga bengi iki awake dhewe sak kanca Madangkara piniji sowan ngregengake malam yang berbahagia sedekah kampung apitan ing bengi iki. Jajal, ayo belajar omong, ayo. Nggih, wilujeng dalu dumateng sedaya para pamirsa. Iya. Kae lho, ayo ndang. Kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami, Pak, Bu. Panjenengan sampun kersa napa nggih? Tresnani kula kalih rencang-rencang Madangkara. Mugi-mugi anggenipun panjenengan napa nggih? Mengadakan ngawontenaken tasyakuran dalu menika mugi-mugi panjenengan tansah pikantuk berkah barokah. Rezeki banyu mili. Mugi-mugi jenengan apa? Jenengan apa? Mugi-mugi jenengan tambah napa nggih? Pokoke pun berkah mawon. Sampeyan iki wis arep lulus SMA lho. Iya to. Terus Kula sampeyan bingung kok, Pak. aja bingung. Dadi lek ning omah diapalke ngono kuwi. Dadi men sastrane bisa tersusun dengan indah dan rapi. Dadi penonton mirsani sampeyan iso, wah,
Umi kejaba suarane apik, apa wonge ayu, aku seneng ngono kuwi ya anu. Kuwi jenenge suarane apik, ayu ning lek apa kuwi jenenge dialog utawa memberi sambutan kepada masyarakat ya luwes kewes basane ya runtut ngono. Nggih. Ya anu diapalke. Nggih, Pak. Nuwun sewu bapak-bapak Nyuwun ibu-ibu. sewu bapak-bapak ibu-ibu. Kakung saha putri. Kakung saha putri. Ingkang dahat kinurmatan. Ingkang dahat kinurmatan. Mliginipun pepundhen kula. Pepundhen kula. Bapak Sudarmono. Bapak Sudarmono Lan sedaya para panitia. Kula ngaturaken panuwun. Awit kula sak kanca. Pinitados. Ngregengaken tasakuran ing dalu menika. Mugi-mugi panjenengan sedaya manggih hayu lan rahayu durga mendak kala sirna pinaringan ayem tentrem lan jempermanem. Kowe iki rungokno sik. Lah aku karo kowe bareng ngono kuwi rumasamu lho. Kula pun apal sepelan niki ya, Pak. Wis apal. Ya syukur. Intine matur nuwun ya, Nduk ya. Nggih, matur nuwun. Menyapa sing kepareng mirsani ning YouTube. Nggih. Ayo akeh lho penggemarmu. Halo, selamat malam. Untuk iso halo lek sing mirsani wong tuwek piye iso halo ora. Sugeng dalu bapak-bapak, ibu-ibu Umi Mania. Waduh, iya. Semoga kalian jangan bosan ya. Ya. Lihat saya. Jangan lupa Subscribe, like dan komen. Oh iya, terima kasih. Nggih. Nembang sing alus dhisik, Ayo, saiki Nggih, Pak. gandeng sowan ana Semarang sang maestro seniman hebat Mbah Narto sing disarekake ana ing Berguta. Ana ing apa jenenge? Endi Mas? Nggih, Berguta nggih. Berguta awake dhewe ngaturake lagu karyane Mbah Narto. Langgam-langgaman dhisik engko saya anget. Nggih, Pak. Mujiwat ya. Nggih. Sak bawane. Nggih. Oke, coba kaya apa? Wis diaturake para lenggah dadi dikompliti. Sing sepuh-sepuh diaturke dhisik, engko sing geradakan diaturke bar iki, kepengin luwih panas meneh sesuk awan dangdutan. Ayo. Masih bersama. Ya, bawane. Coba. Duh Mas Mus tikaning wang angu jiwa mawe
biasa diapik-apikke Nduk ya lenembang mergo iki kejaba dilenggahi karo Pak Dr. Widodo uga dilenggahi karo pepundhen kula Bapak Profesor Dr. Saitomo kuwi tokoh budaya yang sangat hebat. Nggih, Oh iya, tur nang kene iki pendak taun mung keletan wingi ora wayangan mergo ya anane pandemi adate sing mayang rene iki dalang-dalang hebat. Ayo Mas Sigit Arianto wis bolak-bali. Sing keri Dewi 2019 sing ra kleru iki Mas Ikswan Greng. Wah, wae bose sing ngempul. Ha iya. Wis ora apa-apa. Ha iya iki awake dhewe cara anu ben ganti rasa ngono, Nduk. Ha iya, Ya dihayati dijiwai sing apik diaturake. Tetes. Karo panitia dicawisi panggung jembar, dadi yo digunakan dimanfaatkan. Aja mung ning tengah tok mlaku rono ngulon. Ngono, terus ning Tegalan rono bablas. Ya aja udan-udan malah kon Tegalan ora. Mbak Lia aja ngantuk lho, jeru lho kono ya. Iya. Aku nyawangkin balungan barang sak riet iki lek nganti makyut ngono ya. Ah iya, wah. Ora apa-apa iki wong hebat-hebat kok ayo. Yo ekspresinya, yo. Wekasan peputanku manis sekar aja kangsi layu kanggo
matur sembah nuwun. Iki mau ya tembang lawas Bu Kesi ya. Nggih Pak Dalang. Ning dimodifikasi meneh. Isine tetep padha ning bungkuse sing beda. Nggih. Kuwi, ayo. Iki mau pamundhut iki ngersake apa mamar kuning diaturake Bu Kesi. Ayo dene dibawani dhisik. Ayo. Sampeyan arep milih apa? Yen kuat ya pangkur Semarangan, yen kuat, yen ora ya kuat ya apa ngono. Cobi niki wonten kula dok watuk. Asmarandono Semarangan mawon. Asmarandono. Oke, mboten masalah. Nggih, diaturake. Monggo Prof, mbok menawi badhe nyekar nembang Jawi. Mboten, oh nggih. Pratama to? Nggih. Oh, ampun munggah panggung ngene ya nun sewu tebih kok. Njing Pratama kajenge nanggap dhewe mawon. Nano. Yo. Aja iso cewetha ngono ya, Mak. Tur ya guandang, buanter, suarane landung. Ha iya, Terus aku sing betina ketemu, betina kumpul saomah wae, meksa angger krungu Bu Kesi nembang gumun kok. Mbiyen iki pancen sing marai aku gandrung ya suarane iki. Ya, lek perkara rupa, kulit ngene janjane ora tertarik lho. Biasa. Ning nggon budaya kuwi lho sing marai aku, kaprawasa dewaning asmara. Rasah ngono aku isin nek profesor. Lho aku ngaturake witing klapa sak lugune kok ya. Ngono kuwi. Ya matur nuwun ya, Pak. Tak tungake muga-muga sampean setia tenan lahir batin. Biasane iki ujiane abot dadi dalang kondang lho, Pak. Apa? Dalang kuwi ya yen ngancik mulai kondang, laris kuwi godane telung perkara. Harta, tahta, sing ping telune wanita. Rata-rata umumnya sing gak kuat bodho wanita kuwi mau. Nggih nek mboten Prof. Oh, nggih to jarene ngendikane penonton nggih lho. Harta, tahta, wanita. Yang dibahasake luwih halus, dhuwit, dingklik, teman wanita sing apik. Lah kuwi aja nganti. Ayo. Wis sampeyan ora perlu kuwatir Bu Kesi. Aku iki sarep anak-anak wis papat arep ngopo to? Wis tenan wis. Jenenge wis papat kaya ngene. Tur aku krungu swaramu rumah aku upama rada kesel iso mari, rada meriang iso sehat. Ayo ben marem Dek. Ayo Ya karo eling yen anakmu wis papat. Dadi upama kono arep lirak-lirik sinden ayu ngono iki ya mikir kelingan anake. Anake papat. Anak papat sing mana lak sampean. Aku lak tetep bergas ya. Apa. Bapak-bapak seneng entuk bolo. Lah aku, ibu-ibu pundi ibu-ibu? Lho, sampean aja kleru lho Bu Kesi, ya. Nuwun sewu ya. Pripun? Upamane enek wong lagi malah kedawa-dawa, enek wong lanang wayuh. Nggih. Itu adalah penyelamatan untuk wanita. Kok iso? Lho, saiki sampeyan ngerti to. Wayuh kok penyelamatan. Nabi Adam karo Siti Hawa iki kagungan putra, racake mesti kembar dampit, kakung putri, ngono jumlahe akeh banget. Nggih. Janjane upamane ora ana peperangan jaman semono, jumlahe wong lanang nganti wong karo wong wadon nganti dina iki kudune iki padha. Upamane selisih kuwi mung sithik. Nek gandeng biyen ki akeh perang, mbuh perkara siar agama utawa rebutan kekuasaan, akhirnya akeh perang. Mongko yen perang iki sing maju perang wong lanang apa wong wedok? Wong lanang. Nah, sing jenenge perang lupute menang ya kalah yen ora lara ya
Mati. Mula akeh wong lanang mati nganti dina iki yen diitung survei membuktikan antarane wong lanang karo wong wedok ki jumlahe akeh wong wedok. Yen anti wong lanang siji rabi karo wedok siji tan wurunga wedoke turah. Lho. Mantap. Terus. Lah nganti turah kan ya emane manek jamur ngono kuwi. Sik aku tak takoni ibu-ibu. Apa? Bu ibu, jenengan apa kersa menawi di madu, Bu? Mboten ta, Bu? Ora ada sing nyaur lho ibu-ibu kok alah kono. Timbang diracun kan. Ha iya ngono kuwi. Lanjut, Bu. Nyangking bekor kencanane Rekae mumpung iki wis baru ujian, anak-anakku dasare malam minggu tak jak rene. Gelar karo Brahma. Ya. Bareng teko kene malah do turu. Mboten, lha niku jogosan kali Pak Marno. Oh iya. Gelar. Ha iya, men ngerti alang ujure bapak ibu le nyambut gawe. Ha iya. Mas Yoyo. Dalem. Niki nggih ditunggoni adik-adik kelas panjenengan. Komposer Mas niku. Wah. Mas Ya Asep komposer, nggih. kondang. Piye kondang Mas Asep so kaya teko kene ora. Enten malih Mas Mas Asep. Sugianto Didung. Biyen yo tau nderekke sampean to, lah ning kono lenggah kali Mas Dodo. Oh, nggih matur nuwun Mas Gianto kuwi ya komposer hebat kuwi luar biasa. Alhamdulillah iso ketemu. Matur nuwun Mas Gianto. Iya, Lan adik-adik saking UNES sing anggap pareng rawuh matur nuwun. Ya, Ya, Bu. Isine donga tatulak sandang kelawan yaiku bagéyan nipun wong melek sabarna rima ha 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 Kuwi gamane wong Jawa, telu ya kuwi melek, sabar karo nrimo. Wah, iki kuncine sehat, kuncine panjang umur, kuncine tentrem ya kuwi. Telung perkara kuwi ayo digondheli kenceng, dicake mungguing bebrayan. Ya, Monggo dipun aturaken pamundhut mawar kuning. Dados. Mas
Nanging